Berkat, berkat, berkat. Mak kosong berlis. Sapi ini piye nek muni Nat? Piye? Takon ibu de. Piye sapi ini lek muni Nak? Se balis. Hei, gak babu. Iya tiko cek tipo. Yo bersih anu ne. Ora nae. Terus. Piye sapi ini lek muni? Sapi ini piye lek muni? Ayo tak kelen. Masa ngantuk. Ya bisa ke di video apa? Buri-burine terus muni piye ke? Ngantuk Nak. Ngomong anu apa? Piye to? Kan duwe to. Ayo. Ayo. Ngantuk iki. Ngantuk. Saya tak keloni sik. Ngantuk Nak. Ngantuk. Ngantuk apa acok? Ngantuk budhe opo? Budhe iki. Ngantuk. Iki. Nuk Fitri nang omah kaya ni beda mak. Enak. Beda sih. Ucul geng gue ini. Kok pas dituinggali no sing lana. Nek beda vario deh kak kawan ini pak. Oh. Nek beda Fitri kau kan harus tinggali lana. Kau kira wani Rene tapi mak like vario mak. Kau kira wani Rene. Iya kak. Si kau anang sih. Kongkon ngeter nih. Bener lucu, iya dah. Ngatore. Pengen lihat-lihat, takut mau isin jadi peleran aku jadi. Emang bakso di jara aku maksud. Sumpen, iya no guys. Sumpen, guys. Guys! Ini omong aja bisik-bisik. Iya, Fitri mas Ami. Ya apa nggak kurang tuh nomor ya? Yontang sore nih tri, nih kene banjir tri, aku kayak sore ini kok bener wes di borong mak EKB, nuno. Oh, radio nih nganu tuh bingung tak? Jalanan apa nai? Lah kok sih tak nang arep sih tak nang buri sok nguyek-nguyek kucing. Hah. Aja nguyek-nguyek kucing. Lementek. Dit. Jeng ngelus-ngelus kucing kok. Lah tomong. Nai. Action Nai. Radit nguyek-nguyek kucing ae kat mau. Sing ireng. Oh, tak kira kucing. Nah, denane ning kene silu-silus tok kok. Kon go balik lah. Moh, gila. Jerete tok sok kelincing gak sida. Sik ta. Sing seneng kucing dhisik sapa sampean to, Mbak? Kok biyen. Mbak Lastri kuning seneng kucing.
butuh listrik jenenge po Nogosari sing yo koyo apinan ngono tapi lumpur lapindo. Kowe lumpur ta? Lah lapindo. Lumpur lapindo. Lumpur. Kowe lumpur. Ya yo eling lumpur lapindo padahal. Dulon kumat. Ngapa ta? Kan jane entuk ceperan. Aja to Mbak Su, Mbak Su. Lah iya. Aku iki aku. Gak beres sih. Ora ngerti pondok mirip banjir. Ngerti to. Wong liya lu mampu metu gone mbah ini. Mosok gone mbah ini kebanjiran. Anu, masukno anu. Apa WA-ne Fitri? Duwe WA-ne Fitri? Mboten. Kan duwe. Mak anu ojo rene. Pondok mirip banjir ngono. Oh iya, di kolam. Uli liku ngonan. Kok Rene tenang? Kau le Rene anjen pe mak. Bendang rukun. Enggak, apa orang rukun, Mak? Lah, Fitri sing rodok anu iki. Terus piye, Mak? Lah ya makane tak tinggal. Lho kok ngerti sampe lek durung rukun? Oh, Fitri di sana. Ya iku jenenge Mak. Kok iki ngene? Aja cedok-cedok ra ngono. Lho, piye Mak terus sama? Mesakne, Mak. Kok lek durung rukun aku durung iso ngono piye ra, Mak? Iku anu ya mau ini turun ngarepe TV sing lanang tak wae ane ojo ngene tri banjir yo ngono ndak wae ane ning ngarepe TV yo mari ngono amben ki piye Fitri kok mini Fitri kok kok turun njaba bene gak iso turu aku yo paling iki paling iki turune jalan amben tak buung kari tak tewokne terus ning ngisor tak le menjeru ya Allah terus mak sing njaba kok kaya kloso biasa ngene iki karang Apem, guys. Apem kaya sing gawe iki lho mlempu. Eh, ilang iki lho nekno. Apa iki? WA. Lha kok iso? Iya. Kabeh. Heeh. Iya ndolot meneh. Lolot. Ilang ilang. Piye lek lolot? Lolot WA. Gawe email meneh dia to. Palek nur bulungan nur. Kok iso ilang? Ora. Ndak ta? Astagfirullahalazim. Nyo duwek nur. Belungan, guys. Ya kan karo ngono karo guys. Lama iki. Iki sik enek sing keri sitok cekermu engko panganan ya. Iya. Kok ora mbok guak anune. Mbok masak. Heeh. Buleke. Barang mati, Mak. Iki wae apa iki? Eh, gak. Dan nek ngene aja di nganu sik. Gasang kok bulat ta. Eh. Patah ini desu. Tadi kena nih. Oh, sur HP-nya ini, Kak. Mm-hmm. Toy apa HP-nya lu jalan. Bayar yang mantap. Kamu kena lombok tuh. Ungkul nih lombok. Oh, iya. Parah kamangan. Sik. Gitu. Oh, mati sur. Barbarane HP-ne njegur ning jangan. Apa? Panas, Kes. Iki tasene, Dok. Iwak en tasen mantak goreng. Iku ning pagelo, tapi iku jegurane iwak sapi. Iki tak iki bagi. Cilak iwak mau. Dadi pira pemene cukup? 60. Apem-apem. Terima kasih.
Lihat apa, Dek? Oi. Sempak. Apa? Nanti. Lenti kelambi nih, jadi naik kelambi. Oh. Girang. Piro iku? Utang. Lekas piro? Omong omah e Lil. Iki pesenan kabeh. Iki mau jalo warna opo? Baca warna. Warna kuning. Wajo, opo? Ya kuwi lho, ungu iki lho. Heeh. Ungu kelapi. Ungu mbek abang lho. Ungu. Boh. Boh. Iya. Merah. Oh, ngalapi ya di latah lakuan. Pirang ngulan ngene iku, Mbak? Karep, Mbak. Sawewe, salune. Renene seminggu pisan. Setiap hari Minggu. Iya. Ato gara Mbak omai Mbak. Ya apa mau satu kowe lebur minggu kowe iki. Hah? Ya masih kak minggu te dua ya tiga iya Mbak ya. Dan tuku sandal kari ngomong. Ndi? Ndi? Ya apa sandal sapa? Sopo? Mbak ini di shopping. Mulai tuku mau mati di lebur di YouTube. Wih Emi, kita. Eh, mau naya lo lama-lama seneng. Joget naik. Joget naik. Nur warna apa? Mbak Ida warna apa? Coba do warna nih. Senyum. Anak ibu ngendel, leram. Terlalu lama. Gila pesan kasur. Nai. Lengguyu piye? Nat. Lengguyu piye? Piye lengguyu? Nah. Nang joget. Joget mamo opo kuwi, Nai? Nai, joget Nai. Puh, bayane delok. Enak-enakne lek mangan. Sopo? Tonggone baru lah. Ijo. Nyapa? Baru pola lewa. Mbok karo. Pikange kok njukuk jare beda. Joke dok. Mami ini ma. Eh. Pasti ke jam ya Allah, gila resiko ini. Fik juga jajane, Dok. Gendang dicepret-cepret, Fik. Jajan deh, Nadia iki lho, Dok. Heeh, ayo. Kudungan, jang kudungan. Iki kudungan. Iki lho engkong ganti popeng. Mbah itu kok. Nggih. Lah iku saloke dipangani lara. Karo meh. Lah nggih. Bujet marine wis besok Selasa. Nyapa dipijat. Sehat ta? Heeh. Ora apa-apa. Wis bayar. Durung. Iki nek tas iki. Kita pek banyu aku. Duwe nang brankas lho, Pi.
Kuncinya roh apa Rafiq? Nomor Rafiq? Pine roh apa? 005. Nah. Berkat, berkat, berkat. Mak kosong berlis. Ngambang, ngambang, ngambang. Telur, sambal goreng, ikan, tahu, bulan. Ini ingkungnya. Ini jajannya. Medok ya. Maklum. Mbak Sul, nganu kan lamaran yo. Apa? Sopo wis Banyuwangi ge? Soimah. Jare sopo? Mbok. Mbak tatae. Kapan? Nang Mbak Sul. Wis empangno. Lho, aku merono dina mbek pake ge wis mari. Oh, gak ro. Wong buwe sik teleponan kae. Mbak No. Soimah. Iya. Entar sopo? Balekne dinopo? Dek ingine-ingine nang koyo. Oh, berarti sabare aku kok kono. Tapi kok gak diomongi sampean? Lali paling dia omong. Alhamdulillah lancar ngene jarene Mas Rosido. Sopo sing bakalan Mas Samian? Malah di sini. Anake di sini Mas. Kok Imah. Entuk ngendi? Apa wis gak sekolah kayak yo lali. Sekolah sing mbek mbae padahal di sini iki kalau kelas di sini. Iya. Diangget iki. Please. Orang iso ngono. Iwake tak lebi lho iki kan wis gedhi to. Tak lebi iki mau. Mas masak ane. Ini wes bah semelakoni aku ay ciri yo ciri sekuno ni ciri. Wes baik cuman ane. Iya bu saya imam bu. Aku kok karo berarti tak bareng aku gini pak yo. Karo mbak sih. Hai benar. Wong pak elam. Mbak sul cepat aku tuh memang. Mantap. Kijangane. Karena tu duit dah. Hah? Iya. Tapi ini pilih iya. Kingkong. Kingkong gedang goreng. Goreng gedang. Ya wis iku ae. Halo. Hey. Dek. Gedange kabeh, Mas. Sik disendok. Kok sik. Ben gak nyunyut sik. Ben kudu goreng sik. Lupine ndi ta? Ning kamar ke? Pisang goreng, masih hangat. Malin ndok gedange, Fik? Hah? Malin gedange.
ane sama apa ya mas? Mbak Lilis. Jajan. Bapu, Dek. Bapu. Dek. Dalem. Dene, ben bapu puse. Yo, digendong weh, gendong, digendong. Diangkat tangan loro. Hah? Padang.